Kowe, sase burung, sase sik, aja nyen kongkon, jak sase mak pentho iki sik. Ibu iki sisan. Kok yo, anu, masuk yo, lali. Tak masuk di channel, yo subscribe yo. Tenang. Kopi Kang. Iki gua. Sik. Bayar sik nono. Masa bayar sik to, Lah Kang? saiki usume ngono kuwi no, bayar sik. Kok ujung-ujunge utang neh. Sik ya, Kang. Nah, iki lho. Ya. Beh, lah 2000 suwe lho 2000 setengah. Lah iki masa jaman 2000 ngasih 2024 pagar 2000 ae bayarmu no. Lho saiki kopimu mundak to, Kang? 2000 setengah anu saiki. Oh alah. Lah utangmu lho akeh bendina nunggak 500, nunggak 500 ae. 500. Iku ndal-ndalan to, Kang? Dandaran diasmu ngono. Iki lho, kowe tuku ora tau ngrejeketi mesti ngutangi. Bonmu 500 ping pira kuwi? Tuwa iya. Lah kan terus tambah ngono kuwi aku ya mau malah kon ngutangi awakmu. Jeru no. Rong cingkir aku nambah babok karo kowe. Ngono ya, Kang ya. Ya. Weh, aku nganu iki. Mamula wong dadi aja pengangguran. Klontang-klantung tok isimu iki. Ku mau njaluk makku iki. Lah njaluk ya kudune luweh to nu. Lah lek 2000 lho entuk apa? Aku mesti nambahi babok karo kowe. Rong cingkir ora nek batine mesti ngutangi mesti. Lho alah, tibakno kopimu mundak to iki mau. Ya yo lah 2000, ket 2000 ngasih 2024 mosok kowe pagah 2000 ae. Gak gelem ngomong tapi lek mundak. Lah ngomong ya piye aja dhuwitmu pas. Oh iya ya, Kang ya. Weh, Mosok kok ngutangi tak gawekne panggan. Tapi yo 500 ya hitungono dhewe. Ya wis sesuk tak hitungane, Kang. Aku kok wesel nyateti tanganku. Masa? Iya. Berarti akeh yo utang. Lah wong iku tembus ngasih tembus iki lho ra jutul ngasih ngene. Boyu. Ya wis Kang gekno, Kang. Karo-karoan mamula to aja dadi aja kaya tumosual, blonah glanu. Ket ngomong ora digawe-gawe. Iya ya tak gamene iki gua kono guri kono. Ya wis tak rono aku. Kene ribet-ribeti kowe iki. Ayo. Ih, Kang Meseri. Mosok utange ngelotake. Ayo. Beh, wedhus-wedhus ya kuru. Tak kena didol, regane murah. Kuwi lek didol kandange ya larang ya asline. Didol sak kandange. Wae tuku dhuwit 2000 wae. Lah jenenge dasar anake ngadimin. Jenenge wong ora kedhisik nyambut gawe ora kopi pas-pasan 2000 wae. Sopo ora sing jengkel ngene iki? Aku kuweti gawene ngadno iki. Dije tuku 2000 wae. Kopi mundak kok panggah duwite 2000 wae. Aku nyelos-suwi kok jengkel aku. Wis ra mbateni. Aku mesti ngutangi. Ya. Kopi 2000 jaluk enak. Kelas 2000. Wis to iki, Kang. Dadi iki tambah 500. Dadi piro, Kang? Lah karo ndingenane minggu sing ndingenane kae ya kowe diutang. Dadi wis 10 dina 500 ngono lho, 5000 karo tambah iki 5000 setengah to. Enak gak iki kopimu? Ya lek 2000 ya lek rada encer. Ngono ya, Ya Kang. iya. Enek racune gak iki, Kang? Mbok racun gak? Ya ora no. Lah iki kok aku tak kei racun ya urusan, tapi rek mati awakmu ora apa-apa. Ngono ya, Kang. Tak jajale sih ya. Kopi irung minggu. Weger. Sok kopi encer iki enek racune gak ya? Kondang enek racune aku. Akeh urusan utang enek kene. Lek dirwacun Pak RT lek yo ngomedeni aku iki. Beh. Wis. Opo wis? Wih, Andi, Bas. Omah nono. Kok omah. Urip ngopah ngopi yo urip molu iki. Yo ngene iki lek wong anu, wong urip wolu iki ngopah ngopi, cuma gak enek okoke. Andi we, Kopi.
Seneng kopi, Kang. Es ae. Lah lapor ra sida kopi. Enak es, hawane adem-adem manis. Utang pembayar. Utang sih. Kowe padha karo beno ae ujimu utang ae. Kondisine wis ngene iki lho, Kang. Kowe ora dhewe to. Nyambut gawe to. Wis hawane yo ngene iki, ngangel Kang kowe pegawe. Iya kan mok gondal gandul tok. Lah piye to, Kang? Mbok iki kerjonan kono lho. Aku lho ra ndek kerjanan, tak kerjani dhewe lho kurang-kurang. Lha ndak dikekne. Iya. Wis Kang, gak ngetok-ngetok wis. Gua wak separo. Kilo. Loh, lah kok separo? Lah wong 2000 lho kok njaluk kebek iki to. Piye to? Ya wis Ya kurang aneh kok sore. Bayu utang neh semoyo sore-sore ujung-ujunge sesuk ben bayare. Oke, Plun. Iya. Utang iki mau. Iya. Utang malah podo berarti. Lah piye to? Malah utang mulakno dikai sak igar. Iki paling turane wong. Iki mang. Malah. Lha ngono ki Pak RT. Wis ngono kuwi lho. Lek utangi dikai sak igar. Padahal kok bayare kok nganu podo. Ha iya. Beh Pak RT ya ngene iki. Adol wedhus apene, omonge wedhusku kuru-kuru kok. Lah iya ancen wedhusmu kuru-kuru apa meneh wonge. Wedhus karo wonge padha dene. Mosok ta wedhusku kurui? Wedhus lowemu kayak ngono kuwi. Lemu cagake. Iya ya, mosok sak cagake ya. Jomongi kok. Dekne pe tak dol sakkan kombong-kombonge. Tak timbang enek sak ton sak kombonge tapi. Lah sak wonge. Lek sak wonge paling sak ton setengah. Oh, Ngono lho. Heeh, tenan. Oke. Lah iya to no. Nasibe wedhus karo nasibe wong padha ngenese to. Mosok to? Iya wis tak mulai aku. Weh, kene ndi we? Kamu ngono sih. Wis tak mulai aku. Nyantai. Meeting jame iki. Walah, meeting. Iya no. Weh, seprono sprene tangga jegles to. Iya arep es yo utang, barang yo utang. Padha berarti padha utange ya. Lah iya. Oke.